Ayo, aku kene gandrung sapa ceritane? Lho, kan nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe. Aku wis tuwek rasa. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki kiri era doyan. Aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau ae, Mbah. Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba ya sing panggah nglarani ae yo. Nglarani ati. Heeh. Pacar pertama lagi loro. Terus suwe-suwe terus gak. Modelmu. Bocah sing karo cah SMP kok omongane menjurut. Bawa asmara Mas. Awake piye? Ya. Rata sih. Ayo bisa. Oh, belok baran. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh iki sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah entok-entok. Setan umpan tenanan wae. Tenanan apa wani ngrabati aku? Omah orang duwe. Nek ojo nyek saiki. Apa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan nyampe jero Banjar Jok. dituku sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondok. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 bak iki. Apa? Ya Mas ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngoten iki. pancen pendokone arep ambruk. Kayak omah ramah tamah. Anak angin kolor kidul. Anak angin kopi. Sopan ngomahe. Mai sopan. Mau kan gendero. Kamar mandi kalau tekan omah kira-kira mondol kayak nek. Jadi kan wong akeh. Yayi garwe Wong akeh iki lho. kakak. Aku ya kan terima lho balangane kan mau. Sing kene salah ganteng kok. Kan maksude ojo temen-temen kuwi kok sak sore njero kopi dek mentret. Mentret. Bar mangan sumpil. Pan. Sing wedok ora masak terus mentret. Yang iki garpon kakang lagi. Injen kacang Mas. Yo kacang atom. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelan. Beko malah kayak perahu ngene. Dadi lagi sandandane. Ngene lho. Nah, ngene lho. Wong mbok sing wibawa ora iso. Jadi garpon kakang lagi. Tahu tanggapan kanggo ngene iki. Lah terus, Pak. Dek mengko iki blakone cek mengko ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Puter-puter lho. Menak. Enak. Aku Mas. Kelo, delok bangku kelo. Alah. Dak ngono. Alamat iki suwi mamo meneh. Apa? Kancaku. Nah, sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok dasmu. Lah nek komorate karo sapa? Kowe iki dagelan kondang kaya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenane nyalonke DPR. Banner iki pasang sak mburi. Yai, Injen Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amble gak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marah tak ngomong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho. Ngengkel ae. Cangkem sitoke lho. Cangkem sitoke rong garing. Ketingale Kang Mas iki bensin kalau
ngomong di aku ora gelem meneng malah ngene ngene. Lah kene. Akhirnya aku yo kering. Yayi. Iki ngapa? Ngedet iki kancane. Iki lho. Kowe kan dalan liyane kono. Apa-apa? Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, guyon. Bang, abahe wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iku kowe lho kok iso. Kene wis. Apa? Tapi dikek BRI langsung disetorne ngono rumah. nyanyi. Kene-kene ayi. Wanine karo cacili. Tresnaku marang sliramu. Tak rewangi rawe-rawe rampas malang-malang putung. Pecahin dodok utaing lu kira sedomo bau senyari bau. Kok iso sedumuk babuk iki to? Kudu sedumuk babuk. Sedumok Babuk. batuk. Ayo piye nek bathuke yo. Kayo nek batuke yo. Rumangsamu nek bau iku kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Lodak. Iya. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, cilik ning kene ana kuncune bau kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iki nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Heeh. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bakuke tak kei kuncung lho, Bang. Ya ta itu. Ora ya. Kene-kene ayi jane dikelabang. Opo pisan kena piye? Muni. Isa muni ta. Iki lho, lha muni piye? Piye ta? Kowe kalau muni piye? Iki lho. Luput pisan kena piye? Kok ngene wong malah gak ketok serem. Kene-kene ayi. Emang udah enak. Iku diubah digodhog bae mantek kemiri-kemiri. Pancen rayu kaya telo. Lupan kena pisan. Mbak Niken, sampean gandeng saka kono jajal ndak taman gandeng saka kono. Mlaku wong loro jajal. Nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wow, nemen yo. Nemen. Seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk. Apa sing aku bojoku? Sing ngakoni bojoku sapa? Etok. Oh, ngono ta. Lagane aku ndek bojo sampean ora anakku gendruwo. Yai, ora pareng kaya ngono. Ana ing sak jroning Taman Maka Pahlawan kene Taman Pahlawan Keputren. Maka pahlawan mendembok. Taman Maka Pahlawan udah Taman Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang Biar masyarakat Ngawi
Tirso, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Tunggal SMA pinter nyinden, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Mbak. Kelas semester meteng. Sing meteng. Ngawur. Lah nyapa? Wis nglayerne kok. Iya, Wis kalah. aku bandolan ki suwi lho karo. Lahirnya yang wujud bayi kan? Lu kayak anu wujudnya ketek. Bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus kan? Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cepel, nang perendul ngono. Dadi meteng kaya wong duwe tumor. Ting perendul. Yen nangis. Delok kamene mburi apa piye? Kayak kan kayak ora ngerti anak kowe. Dan ketok mesra janggute karo sampean enake lho, Mbak. Dan ketok piye lho, Mas? Hati-hati untungnya pasangan lho. Kok gak jane kok Iki untung palsu lho, Mbak iki. Untung palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sak mono lho. enak rok meter. Jawiran toh, jawiran kan. Jawiran dadalnya jawiran. Jadi letak ini lho. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enak sing kurang ayo. Doke urung. Oke nang jero. Ben radek kulite ben radek foto karo nikah. Iki bar iki kok mesti ngombe obat. Lho, napa kok sakit? Mentrek, sumpah. Kakek mangan sumpil. Batu perlu diolah ke pangan. Olahnya bokongnya kandel pemesan toh. Cangkemmu. Iya. Kok iso ya moe. Kok nek garing gak ngelatak dhewe. Tan kena hati nombas harta Efekku malah dikit warane apik, dugete apik, bocah ayu ya Nemen lho. pakai komplit. Pakai komplit lho nikah kuwi. Suarane apik, nggih. Pasuryane apik, kulitan kuning, ya joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lah, dine mondol pripun? Pripun ngerti kula? Lah dhewe apa? Bisu. Bisu bisian kowe. Mondol iki omong jelas aku ora roh kok bisi. Oh sing goblok yo geblek kae wong nek ngomong bisu wis video. Kayane ngono bangga ditekok iki aku udah. Ya udah tiba apa iki? jenang kula mawon ya, Pak. Aku bagi-bagi. Saka anu. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Senangku